kanku wanine kuwi ngandani sing iso ngepek rasaku cah kramat jenenge Paris. Oh ngono. Mune Tris omong ngono abare jare nesu-nesu. Ngono nek nesu-nesu malah pentas tugas akhire cacah ngedon omong ngono. Mosok Akbar nesu lho wingi rabine Mas Iqbal di gedung wanita ku mek dibuarang mangkok. Apa ya? Lah piye rabiku rabine masku. Rabine masku. Sinuwun surak sempiang bareng tumandang no? Ya. Dua loro rame-rame rebut pasar rebut dagang samar yen kalah dhisik bentos-bentos konco selak weruh bakule dawet sing ayu gawa rasa kowe goreng. Andedel kayung gekono Are Sang Rama Ndaya Padyana Yaksa Gungcang Krama. Namane wela katak sini jejagi jroning mare. Ong mbedha kulam tanpa tuwa mino-mino jro jaladri mila gugo saben ari. Mangkota Yayi Anoman, apa ta sebabe Yayi Anoman nglumpukake sedulur sedulur putra pukulun Bathara Bayu ya sedulur tunggal Bayu? Iya, ana apa kadangku Anoman dene kuwi miji karo kadangmu aku jajal wreka. Aku Gajah Situbondo cumadhong dawuh. Aku Garuda Mahambira cumadhong dawuh. Naga Kwera uga cumadhong dawuh. Mangkene mulane aku nglumpukake sedulur tunggal Bayu awit ana jejibahan saka Sang Adi Panemban Begawan Kesawa Sidi ya Sang Panemban Begawan Kesawa Widi. Jejibahan apa senggana? Dina iki Gusti kang akarya jagat bakal matedhakake wahyuning ratu ya kuwi Wahyu Makutha Rama. Dene Sang Adi Panemban paring dawuh, embuh satriya, embuh ratu, embuh sapa wae sing bakal nggayuh punang wahyu kinenodi, kineneter sepira kasantosaning lair lan kasantosaning batin kanthi cara kabeh kadang tunggal Bayu kinen nibakake geguntur marang pawongan kang bakal nggayuh Wahyu Makutha Rama mau. Oh ngono Anoman. Iya. Mula gandeng Anoman wis saguh tumuli tata-tata. Ndak kanthi ngawat-ngawati uga jejaga kayuwananing wukir kutha Runggu kene. Weh, lah salah. Kae ndak sawang kok ana dampyak-dampyak barisan segelar sepapan alakune ngener marang pernaing Gunung Kutha Runggu. Ora wurunga, kae ya bakal anggayuh wujuding Wahyu Makutha Rama. Yen ngono coba ayo enggal diperpeki, enggal diperpeki dina iki. Anoman malumpat sampun prapteng witing naga sari. Kulat mangandhap catingan wanodya nyukur aking gelong rusak wara lan kisma. Sikhara bala kang tumingal perang campo samya medal lelaratit wileting kuda lelaratit wileting kuda wong janywang kong mangun canidi benjang sang aji mijil latinya ngedali wuwus terus swara wilaga kaya buta sing ngrekil. Nuwun sewu menawi mboten sisip ingkang dados pamawas kula menika Nalendra ngawangga sinuwun Karna Basusena ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pramudita iki pandhita kendhali sada begawan Anoman lakar kaluhuran kados mekaten dapur kapasang yukya katuju ing ngenu kowe mapan ana ereng-erengi gunung Kutha Runggu ana sak ngareping pertapan Swela Giri bakal lumaku menyang endi? Waduh, sinuwun. Mestinipun kula ingkang nyuwun pirsa. Paduka sinuwun Adipati Basukarna angirit wadyabala sagelar sepapan badhe wonten kersa menapa? Ngene Anoman. Manut wangsiting Bathara bakal ana tumuruning nurbating Gusti ingaranan Wahyu Makutha Rama mapane ana ing gunung Kutha Runggu kene. Lakar kasinggihan sinuwun. Anoman inggih nderek suwita dumateng Begawan Kesawa Sidi ingkang anyepuhi wukir Kutha Runggu mriki mapan kebeneran Anoman. Karna Basusena larapna ana gurumu nyuwun pangapunten. Manut dawuh ingkang kula tampi Sang Adi Panembahan nembe tapa brata wonten saklebeting sanggar pamelengan. Mboten kepareng. Mboten kepareng sinten kemawon ingkang badhe anjogaraken. Hanoman, aku iki narpati nganggo Karna Basusena sing dadi dutane sinuwun ing Ngastina. Sampun malih kok dutane Ratu Ngastina, dutane dewa ingkang darat kemawon mboten badhe kula keparengaken. Desmalaning letlek ing jagat gelah-geling bumi panusmaning jajaran sukertaning bawana. Hei prajurit Ngawangga, seblakno obormu. Rangketen Anoman tine. Edyane dalan. Ah. Hey, waya. Hey. Ah ah ah. Hey! Hey! Ah! Hiya! Jalan, jalan. Hey! Ho! Hey, ha, ho! Hey, hey, ya! Hey! Jebol dia-diamu Anoman kowe. Hoi! Awas, hey! Hey, hey! Ayah, hey, ha, ha, ayah, hi, ha, ha. Ah. Anoman. Het ya, he lo ya, he o he, he ya, ha, he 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 a a he o. Yo pas, hai a, cepot jadiamu kowe. A S A ya. Wah. Yo. Hello. Hey, wah. Ah. Hey. Mati aku. Hey, ya. Ya. Hi. Hi. Hey, mati. Canda. Hey. Hey, hey, yo. Hey, ya. Wo. Mati aku. Hey, ya. Hey. Hey. Hoi. Ah, eh. Hey, hey, ah. Wah. Hey. Ah. Mati. Jebol kowe. Rasakno. Hey. Ha. Duh. Hawas, hey. Hi. Hai, i, hai. Hai. Pas. Wah. Het. Ayah. Eh, eh, ya. Ayah. Ah. Teh. Hei. Ya. Sumingkira yen kepengin dawa umurmu, rasah kakean cangkem maju kepara ngarsa edan gembilo ndasmu kowe. Hei, ah, bluk, et. Wah. Ambruk. Driat, driat apa kowe Anoman? Hei, hei, ya, wah, hei. Hi. Bok. Be. Wah. Ah, ah, ah. Ah, to, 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 to. Ah. Yo. Het. Ah. Hey, hey, os. Hey, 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 hoi. Wah, wah, ah. Ah. Yey. Ah. Ah. napak swargamu kowe. Cobanen. Wes. Het. Hei. Ah! Wah. Ayo endi liyane? Sontan endo den palangi detan kikre. Aku satriya digdaya barang mati tak ujuti. Sembyaku jroning ati yen mati bali wong aku awit sun labuh bangsa anjrah arum asma reki. Alam dadi saksi sun prawira. Hei. Hei, ah. Ah. Hei. Oh. Mundur Hanuman. Edan Jayadrata barang melu rene. Yo. Ora gelem mundur remet dadi ndhok pengamun-amun. Cobanen yen pengin jajal kasekten. Edan. Ah. Boy. Ah, es. Ut. Et. Hey, awas yo. Hi. Ah. Oh, eh eh ah, eh eh ah. Hey. Hey. Wah. kandak kowe. Hey yo. Hey tur. Aduh. Het ya. Hey. Ai. Es ah. Wai. Wah. Hey ha hey. Es. Het ah. Wai ya. Oh. Abrabak seru kabrahan nang geget waja mlintere gumbala. Geget waja mlintere gumbala sukala wijiling sabtu. Ing tumpes tapis tanpa tabet. Prajurit saka Ngawangga lan Sindhu. Yah to yah. Sapa sing ora ngerti kondange pusaka Kyai Kunta Wijaya Ndanu pusaka dalem Ngawangga. He Anoman, ketaman pusakaku Kyai Kunta Wijaya Ndanu kelakon brodol ususmu wis senggono. Mati dina iki kowe. Weh, lah lah. Ngendelne dupe kowe duweni pusaka pamungkas Kyai Kunta Wijaya Ndanu ya. He Narpati Karna Basusena. Tak saut pusakamu kewirangan selawase urip kowe. Waduh mati aku ong. Oh. Oh. Duh Gusti ingkang Maha Agung, Kula nyuwun pangaksami Gusti. Wirang menapa ingkang kula sandhang ngantos pusaka kula rinebat ing mengsah. Lemes kekes pepes tanpa daya. Kula mboten saged pisah kelawan pusaka kula Kyai Kuntawijaya Ndanu duh Gusti. Duh Dewa, kula kedah kados pundi Dewa? Enten menapa Kakang Narpati? Yayi Jayajatra sumurupa. Dina sakmengko pusakaku Kyai Kuntawijaya Ndanu direbut kelawan pendhita Kendali Sada si Anoman. Wilah dalah murang tata kang dadi patrape si Senggana. Wanuh wani ngrebut pusakane musuh kaya dudu jiwaning senopati. Kula aturi sumene sawetawis dhateng mriki Kakang Narpati. Siadi arep menyang endi? Gandeng paduka dhateng mriki niatipun anyadong tumuruning Wahyu Makutha Rama sarimbit kalihan ingkang rayi ing Sindhu pun Jayajatra. Kula mboten trimah Kang Rayi, mboten trimah menawi paduka kecalan pusaka. Kula badhe pados jago. Kula badhe pados jago ing pamrih saged ngrebut wangsulipun pusaka paduka Kyai Kuntawijaya Ndanu. Duh Kakang Narpati. Wah, mati aku. Ora mikir wis rumangsa mangsa kasanga gonjang ganjing ing alam donya manungsa punjere prakara alam nganti paring pidana nanging padha ora rumangsa yen wis rusak alam agesang sira aja padha sembula kabeh ngono karsane yang sukma mula aja padha sungguhna supaya dapat tok dikra. Sang Adi Panembahan kula ingkang sowan. Miyat langeneng kalang yanaglar pandamuncar ong tinon lereke konang surem sorote tan padang kasor lan pajaring purnameng gegono dasare mangsa katiga ing kepiye pawartane jeneng sira Senggana ndak utus jejaga kayuwananing kutha Runggu kini. Nggone nggih do panemban wukir kutha Runggu utawi pertapan Swelogiri sampun kula jagi dalasan kadang kula tunggal bayu. Kedadak wonten praptanipun Nalendra ing Ngawangga pun Adipati Basukarna. Nalendra Ngawangga semunipun inggih badhe anggayuh wujudipun Wahyu Makutha Rama. Kepeksa kula unduraken mawi kekiyatan kula. Satemah Prabu Karna nglepasi pusaka Kunta Wijayandanu. Pusaka sagah kula saut panemban. Ingkang menika pusaka Kunta Wijayandanu kula aturi nampi paduka Sang Adi Panemban. Anoman, kula wonten dawuh. Sakwise pusaka ndak asta, aja dadi atimu ora tak tampa wujuding pisungsummu iki he Anoman. Lho, lah kok makaten Panemban? Iya, awit jeneng sira nandhang dosa patang perkara. Angka 1, kowe dosa karo Prabu Karna. Jalaran sira gawe gelo lan ngrusak pikire nata ing Ngawangga. Angka 2, kowe dosa kelawan jangkaning jagat sabab manut jangka Baratayuda. Basukarna kuwi bakal tetandingan kelawan Raden Janaka kosok baline. Janaka ora gelem tetandingan kelawan mungsuh kang ora ndarbeni kekuatan. Angka 3, sira dosa marang panjenengan ingsun sebab atur pisungsum wae kok barang jarahan, barang colongan. Apa kok anggep aku iki tukang tadah? Angka 4, sira dosa karo pribadimu dhewe. Kowe selak karo batinmu, nggoroi marang rasamu. Coba eling-eling Anoman. Nalika kowe sepisanan purita marang panjenengan ingsun, kowe duweni panjaluk apa? Kula nyuwun dipun tuduhaken margining lampus Panemban. Duduhke dalane pati. Sabab kowe wis jeleh nyawang soroting srengenge ning tinemune jebul batinmu isih awel karo patimu. Buktine pusakane Prabu Karna ora mbok tadahi nganggo dadamu kepara malah kok saut senggono. Dadi wong bener kuwi durung karuan pener. Wong pener kuwi durung karuan dadi wong becik. Wong becik kuwi durung bisa mestheke yen disenengi karo wong akeh. Waduh Panemban, kula suwun paduka ambedah samudraning pangaksami. Iya. Kabeh ana syarat-saranane. Punapa syarat sarana kala wau Panemban? Dina iki ana satriya kang mesu brata ana lengkeng gunung Kutha Runggu kene. Dheweke ya bakal anggayuh tumruning Wahyu Makutha Rama. Kewajibane Kadang Bayu ya kuwi neter marang ketrimaning urip satriya mau. Saiki coba Anoman, embuh kepriye caramu? Embuh kepriye reka dayamu satriya mau bisa prapta ana ngarsa ningsun tanpa Anoman mingset saka papan kene. Yen kowe bisa nyowanake satriya mau tanpa melajar saka papan kene, kuwi dadi srana anggon antuk pangapura Anoman. Wauta kaya mangkono, sedhakep ri Sang Rama Dayapati, sigra Sang Maruti matek aji maundri nglumpukake angin sak jagat. Wauta anduta hanyowanaken satriya kang wis bisa nadai pengabaraning Kadang Bayu. Ana satriya sedhakep saluku tunggal sajake, ana swara ora dirungu, ana rupa datan dinulu. Satriya iki apa pancen lahir batin anggone yoga brata? Mara gage tampanana, tak tibani udan watu. Wah, Babar pisan ora ginawe rasa, kalah santosa aku karo satriya iki. Satriya, yen pancen ketrima sing dadi uripmu, kowe bisa kalis saka udan watu, nanging kowe durung mesti bisa kalis saka gegunturku. Guntur geni tampanono. Oh, ya lah. Weh, ladalah. Guntur geni ku ora tumomo ana anggane satriya iki. Wah, luwih becik mundur jajal mereka. Weh. Satriya, tak tibani angin Garuda, mbuh tibamu we. Oh. Weh, ladalah. Dayane angin ora tumomo. Mergo kalah kelawan weninging napas nupusmu. Yoh, aku mundur wae. Aku Gajah Situbondo. Hi satriya, kepeksa aku tegel tega mentala karo kowe. Kena dayaning guntur lemah, digulung dayaning lemah, mbuh dadi apa kuwi? Oh, ora apa-apa. Edan-edanan. Aku sing pungkasan, aku sing wekasan. Ing kene kowe bakal ketut kelawan ilining ombak. Tibane guntur banyu pepes sing dari kekuatanmu, he satriya. Weh, ombak banyu sing gedhe bisa asat dadakan. Yoh, aku ngakoni, dayane guntur banyu isih kalah kelawan banyu anggamu. Adang bayu datan bisa kang ana nibani gegunturira. Ing mangke ana angin lesus lir pinusus minangka dadi utusane Sang Anoman. Hamung sak gebyaring caleret risang Dananjaya hilang saking pandulu dumawah ana ing ngarsane Sang Wikudebya. Mulat mara Sang Harjuna semunira kamanungsan Kasorepan tingkahing mungsuh ing iki panengah Pandhawa Raden Janaka kaluhuran sabda paduka Sang Adi Panemban. Wuruhanira Raden, aku kang mangas rama ana ing pertapan Swelagiri dene peparapku Begawan Kesawa Sidi. Duh Sang Adi Panemban, rumaos gawok pamikir kula dene mboten mangertos sangkan paraning bilahi kula sampun mapan dhateng mriki. Kabeh mono dumadi saka weninging cipta lan wantering krida bratamu. Aku kepengin nyuwun pirsa apa Raden wis antuk wujude wahyu sing ndok karepake. Ndhu nggih dereng panemban. Gandeng kabeh wis kok tebus kanthi krida brata, mula panjenengan ingsun ora kabotan medharake wahyu Makutha Rama iki marang jeneng sira Janaka. Mara gage dikepara ngayun lungguhmu. Awit wahyu Makutha Rama mono ora wantah wujud nanging wujude piwulang. Rada maju lenggahmu Raden. Harta palwa nuting ranu Gresik karsanira tenging kayu manis selira. Raden Janaka kang sinebut wahyu Makutha Rama mono isine piwulang pepakem hasta brata, piwulang kanggo wong kang jumeneng pangarsa. Hasta brata saka tembung hasta kuwi wolu, brata kuwi laku. Tegese pangarsa mau kudu nulat lekase wolung perkara, ya kuwi surya, candra, kartika, himanda, bumi, geni, samudra lan maruta. Angka siji surya utawa srengenge. Surya kuwi sipate panas nanging uga dadi srana tumraping dumadi. Semono uga jejering nalendra kudu netepi watake srengenge. Lire pangarsa kudu mamardi wong sak praja, sepi ing pamrih supayane rame ing gawe. Ingkang wekasane wong sak praja bisa angunduh marang kuruping pakarti. Praja kang kaya mangkono iku bakal isine titi lan tentrem. Angka loro candra utawa rembulan. Rembulan iku pakartine madangi ing pepeteng, tur watake uga nyengsemake. Mangkono uga pangarsa kudu bisa netepi watake rembulan. Nalendra kudu aweh pepadang marang kawulane kang nedeng nandhang pepeteng. Angka telu kartika utawa lintang. Lintang kuwi dadi pepasren wanci bengi, lakune dadi panengeraning mangsa kala. Mangkono uga wong dadi ratu kudu seneng olah kasutapan lan kudu bisa dadi tuntunan sakathahing tindak ora kena singlar saka kautaman. Angka papat himanda utawa mendung. Mendung kae nonton wujute wae wis gawe giris. Dene pakartine gawe penguripan sakeh ing tetukulan, nanging uga dadi pangrasu ing dumadi. Mangkono uga sang nata kudu netepi watake mendung. Yen pinuju ngasta bebenering praja kudu nandukake singit wingit. Ya mung dumawahing pangandika tansah hangegungna para marta. Ning kosok baline yen wis nibake bebenere praja ora kena hambau kapine. Angka 5 maruta utawa angin. Angin kuwi nyrambahi kabeh kang gumelar. Nadyan papan kang ndelik lan rungsit kabeh padha kawratan dening angin. Semono uga pangarsa kudu titi kelawan saliring paniti priksa. Ora kena nyepelekke perkara gedhe kang lan kang perkara kang cilik. Sarta sang nata nindakna tumindak anamur kawula. Ing pamrih bisa ngawruhi kahanan kang nyata. Sabanjure angka 6 ya kuwi dahana utawa geni. Geni kuwi watake panas kang tegese mbrasta sapa wae kang sesinggolan. Rehne Nalendra Mono kang ngecake angger-anggering praja, mula ora ketang kuwi keluarga utawa sentana, apa kawulane yen pancen kleru kudu dipidana bobot timbang kelawan kaluputane. Sabanjure angka 7 samudra utawa segara. Samudra kuwi watake momot lan jembar. Semono uga jumeneng ratu kudu niru ngatake samudra. Ya kuwi jembar lan momot ala becik kudu kamot sarta ora kena gething keburu sengit kelawan sawiji-wiji. Sebab wong sak negara mono warna-warna amepaki. Kang angka pungkasan ya kuwi bantala utawa bumi. Bumi kuwi watake santosa lan suci. Jumeneng nata kudu bisa netepi watake bumi, demen geganjar marang kawula kang labuh marang negarane. Uga aja gampang kegiwang marang hambeke para wadul. Lamun sang nata ora gampang kegiwang ucape hambek wadul, ora mokal wong sak negara bakale amar sudi mring kasusilan. Raden Arjuna piwulang hasta brata kang wis ndak wedharke iki pranyata dadi lambang tumuruning wahyu Makutha Rama. Raden waduh panemban. Ngaturaken genging panduwun sang adi panemban awit wedharan pepakem hasta brata ingkang mengku pralambang wahyu Makutha Rama do adi panemban. Iya Raden, sak mengko jeneng sira Raden enggal kondura ana kasatriyan. Kapara panjenengane sun titip pusaka Kunta Wijaya ndara iki tumuli enggal kundurna marang ingkang kagungan. Lho menika pusakanipun Kakang Basukarna. Kapara nyata wis ora wajibe sira Raden milik marang pusaka iki, enggal enggal kondurna marang kang kagungan. Ngestoaken dawuh kepareng nyuwun pamit panemban. Iya Raden, kalisa saka sambikala. Wis lega sing dadi rasaku. Dene Sang Prabu Kresna wis bisa dadi lantaran tumuruning wahyu Makutha Rama marang Dimas Arjuna. Yayi Janaka, sira durung tekan Ngamarta wis tak disiki lakumu, Dimas. Kedep tasma aku nyawang slendang biru, gelungane metok lamatan sasiane ngasem kebaya ungu nyamper badhe solahe esem wis lagane gawe bingung nyoto kagunane gedhe paedahe. Putri salah satu, monggo. Janji setyamu. Ya. Selendang biru. Sekali lagi Mas Arya. Tetap ana janjimu selendang biru. Kedetes aku nyawang selendang biru, gelungane metok lamatan, pasiane ngagem sabaya hukum nyampe, batin solahe sampe sanggane gawe bingung, nonton kagunane gede paedahe. Kakung hanyelai janji selendang biru, selendang biru among ngenaki ati. Nora tekan batin setiamu. 1 2 3 ya. Selendang biru. Gerobake tetap ana janjimu selendang biru. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Selamat pagi Mas Gareng. Wah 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 wah. Pagi Dik Petruk. Pagi Gong. Pagi. Piye Truk? Sujud syukur ana ngarsaning Gusti Allah Taala. Petruk Mas Gareng Dik Bagong isih dipertemukan ana ing Patesongo season goro-goro. Wancine salam-salam ngaturke apa ta wigatine awake dhewe sowan tinimbalan. Kang sarta nggih menika atur tetembangan minangkani ingkang dereng dipun pinangkani wonten ing season limbukan kala wau. Wah ngono ya Le. Alhamdulillah iki masih dalam rangkaian nuwun inggih menika adicara mengeti PHBN PHBN. Heeh. Nuwun inggih menika peringatan Hari Besar Nasional ingkang dipun wontenaken. Heeh. Dening para warga masyarakat ing Kukuban Banaran Kulon. Wah, bombong kaworan bungah ya Le nggih. Dene awake dhewe nampa kapercayan, nampa kapitayan sing semene gedene, mula iki kudu digunakake kanthi bener becik. Nggih, Mas Gareng pancen kapara nyata. Sak-saged-sagedipun punika Mas Gareng Dik Bagong lan kula Petruk atur panglipur. Heeh, klungsu-klungsu melu udu, klungsu-klungsu melu udu. Lakone wis dipaket. Heeh. Apa, Truk? Wahyu Makutharama. Ayo wis entuk na mau. Ayo ning durung rampung. Heeh. Berarti wahyune entuke sadurunge gara-gara wis diudhunke, wis diudhunke. Oh, dadi bar gara-gara kali wet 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 wet. Iya ya Le. Ah. Permintaan sing durung, engko sik tak waca niki mau. Ana sing durung dipinangkani, pepiling nggih dereng. Terus pepiling saking Joko Tirta Suhadi, wonten malih tembang kangen, wonten malih glathik glinding. Kagem para perangkating desa, Bapak Ibu PBT semua warga saking Pak Sumadi, PLT Kades. Glathik glinding. Heeh. Aduh, Mbak Denko iki, sapa? Heeh, Mbak Denko. Iki Mas Gareng iki pangkat tetep ono. Pangkat tetep ono ya. Hek, sak glathik glinding sik. Heeh, Mas Gareng kok. Ayo. Kula niki, Mas. Ayu. Ayo. Sekedap nggih dipadosi riyin nggih, Mas. Oh, ha, siap santai mawon pun goro-goro. Kalih nenggo Mas Jajak. Nggih, Mas Jajak arep ben iku persiapan dulu. Kesane mboten sare. Oh, mboten niku. Micek. Iya. Aduh, sopan sekali bahasaku. Iya, santun sekali. Heeh. Heeh. Ya. Sakniki, Mas. Ayo nek sesuk wis langsung debok. Kinur